orang. Masuk itu, masuk nyat. Putih. Kapur iki lho. Kapur nang irunge sampean. Mbok watuk. Iku enak kono. Iku nyeng. Iki lho, nen. Hey. Wedi apa? Ma. Iki lho lancing urip. Nah ireng iku lho. Iku lho logro kabeh bekas kapur iku lho. Terbang. Ditutupi.
Tuh. Tuh. Jatuh. Kon. Siapa? Udah. Nangis ibu. Boleh, le. Nangis ibu. Saya telu. Loro gila. Fadli. Kilo sak loro gila. Sak loro.